nek anu nek pitik kok kene pitik ya mu cepetan kalau ngenteni wong ayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau healing dulu ya Kak Gagat. Itu Kak Gagat. Nanti Pak, kamu jangan begitu. Nanti kamu saya satru loh. Piye emang? Jarene metu karo Mas Ripa iku dikira gendaanmu. Langsung gendaan. Iya. Masa Mbak Sopa kok kepo, Mbak? Aku bar ngedol. Masuk kemana karo aku liwat? Guys, Karo kowe. Kan aku kan bar kan tingkok terus. ya kan bar kono lho jeng kocok. Wis melok ngene. Iya. Bersahabat, guys. Iya, aku mengkan bar kocok Purono leh. Iya, Ngurus BPJS karo Dek Ripai. Legalisir ning sekolahan. Oh, Karo nang gini. Pak Lurah, njuk tanda tangan Pak Lurah. Bar kita saking nirip engko bablas nganu trip njupuk lampu ning Raung. Walah ngono yo wonge. Nganu karo apa jenenge? Syuting-syutingnya ada wong ingin ngene bae. Suta. Ya. Edan kan. Bah. Konten. Terus ngene, terus wis ayo Dek iki 12 ngidul tekan BRI iki ngene. Duh aku lali ora jelek tanda tangan Pak Lurah terus aku ngene. Balik esek kapung esok Pak Lurah ki biasanya jelek ning kantor aku terus balik rono. Aku kira Mbak Wati, iya tak celok ngene iki. Dek niki berarti ora nengeri nek aku Dek Ripai. Dadi ini dikira aku mbek gendaan. Kandhani ya. Aku ngene, gendaan sapa Mbak aku ngono. Tanggone tok sapa lah aku ayo ngono sih Mbak Ida aku lho ya. Bojone Mas Mantan. Mana di bel? Oh iya. Paling karo ya, karo Ripai ngono. Jadi kan udah berok. Iya, Lek. Terus yo wis ngono. Tidak gendaan nih. Iya Bu, kayak ini apa nih gini? Emang gak jejer wong loro nek dikek. Ini ya Bu. Ya wis. Ono ki lho Mbak. Terus kadung kok. Kadungnya itu mansik. Ya padang ya Bu. Manas. Padang, guys. Ayo meneh aku. Apa ini sih ayu? Andro sih ngono kuwi Bu. Kadang elek yo elek, kok man ngono. Ini masukkan sini aja itu. Masa awake dhewe masa apa gak ngombe guys. Yo, kan Mas Memang mari gak janjian. Perkara kere Salome ya mantap. Apa senang cuci jangan? Senang cuci enggak. Aku tuh kok gede kok nak denger terus. Enggak. Oh berarti kan ini waktu ini. Kan aku belum pernah. Sausnya coba. Ya saus di guys. Saus tomat. Saus sambal yang sedikit. Aku mau senang sambal. karo dilatih. Tapi kok nek ono aja aku. Enggak, rumahku ini terus gak nganggo sambel iki. Oh, no. Iki jenenge akeh mu dilatih jere, guys. Dilatih kok anu dilatih belajar. Sing. Iki lho, nanti nang kene lho. Guys, kene kok. Ketok aku. Ketok, guys. Nah, terus dikasih aku gak ring. Aku ini sang sini ki. Cingsian wis pulang lho. Lho, yo mu video ki jajal Mbak Deni WA. Tim. Pertama kali perdana, yes, enak. Enak. Padahal gak nggo sambel lho. Terus kerasa. Terus ini masih normal guys kayak aku. Biasanya kan normal. Setan. Setan guys. Kontennya ayam ini. Gak ketok ijo lho. Oh, aku mau malah mie ayam. Aku pengen nyicipi nganu ndek nih. Aku ki nek Pak Gadis nganu. Nek ngaduni ki enak Pak Gadis. Sumpah. Lah piye kok tak aduni aku, gak aduni. Enak iki. Nah, senengan jane sak sak mangkok ki kurangan. Kene iki gak ketok ijin-ijine nek wonten iki ketok nang ngene. Ora isa kuwi. Kan HP-ne kan gak enek bagian Repot kok. Yo tisu. Gak enak tisu. Misuk, Mbak. Iya. Tak boleh lama kita. Seneng aku nih. Yes. Wow. Bumbunya koyo. Bumbunya kok tidak Anjajan. bumbunya koyo mie ayam ning kono lho. Aku nek tuku gawe ini. Doplang.
Apa nek nang Purwodadi sik nek foto. Foto kedes. Iya, Terus foto. suruh mojo. Oke, tak karemu. Ya udah tak kare. Nek aku seneng nek dinane bojoku aku ora kok ngadoni. Nah, hop. Pakai sambel, guys. Kowe nanya nyicipi sik. Ora pakai sambel. Gak apa-apa, mau kayak sambel Kok, wong sithik kok nyicipi. Nek kabeh iki jenenge mangan. Nek ya. Aku ki nganu guys, mencoba bakso sing kecil-kecil. Soalnya nek jumbo wedine. Enak ngono ku lho jeneng koyo nek anu iku. Gaya meneh kowe nganggo sumpit. Aku wis seneng nek nang ngene mung sempit rada gak patek tetep. Aku ngono iki Ya pentole. apa banget. Apa gak nyicipi pentol e? Oh, lagi panas iki. Ini ada acara. Tapi iki aku delok. So iki kan sendokku. Wah, wow. Tapi ki nek aku jing sing mangan, kenapa? Tak kayak kecap. Nek kowe kan gak kecap. Sanggul biasa nih. Urung. Tapi biasanya kali ini semua tuh aku temen. Nah aku sama masak. Kowe tau nang mie ayam dulu. Gak, Coba tak jak. gak roh. Makanya aku aku kurang aku nyanyi lo. Stres ya apa sih? Iya. Lah gitu ini. Iya nih ya guys ya. Aku dengan lagi sing sinatun konco di Surabaya. Tak mau nganggo sumpit ya guys ya. Lah iki pentolnya kan ngene ya gak iso. Muncrat. Iya. Nah ini gitu ya. Sejak iki sak dikutuk-kutuk. Heeh. Sejak ya. Ya dong. Ini kok Sabar. oh aku di mangai WA sabar guys. Lah dekne ki bateku ngene ya. Adine udan aku terus. Terus ponakane tutup. Cing, nganu aja. Ini ayo. Apa masuk tipet sendokku gak apa-apa. Gak apa-apa mu kayak besok wae. Kondang ini pemirsa kan Ora-ora. nenek sing ih Biasa guys, wis biasa. anu Mbak Lipah jorok. Meneng kowe. Meneng ra sombong kowe, Mbak. Mencicipi gue. Teng-teng. Teng mangan mie guys yo. Ojo nganu ya, Bos. Kaget. Iya. Enak guys, enak banget. Wae. Why? Why lantak-lantak. Wae nek ini. Wah, lah enak tenan. Ya wandang mari aku dari somakan mie ayam iki. Video nek mie ayam. Aku mangan rong sendok. Ngono sih. Karane. Nah, Nah, entek lho guys. kenapa bang? Undang. Kaya kan tak bungkus nanti. Kata sakit Ya dari. iya mau nanti yang nang bujuni ya guys ya. Kata aku jamin. Di sore aku tunggu sebelah. Ya aku belum sebelah. Tunggu apa orang? Udah jadi dengar. Ya tunggu lah aku dong. Nah, Wes tak memang. mbak jalan. Kan ngono lho. Aku. Lah kowe ra aku ndek mang. Tong kan. Enak ra Bu. Tapi kudune kok nek bar mangan anget-anget ini ki ngombe no. Jeruk. Jeruk Mas Gamis. Enggak. Ini enggak ya? Tuh guys, kemarin ya. Kan miso mah. Kayak om. Kali gini tak cari sama nang ka. Tadi Ini harus nangan ini ayam. Mbak Bita kalau acara ini enggak ada angsa. Iki lho. Kon tukang ambekan. Jadi Pak Puput. Kayak gini. Ngenteni bakso berlimpah guys. Boros metu bensin. Metu bensin boros guys, duit 1 juta petek karo 150 pas. Lakone ya Allah Gusti, ya Allah, ya Allah Gusti. Nyuwun pangapura guys, ya Allah ya Allah. Kemang apa nganu? Sak rombonge pitung kabeh. Padahal aku yang makan bakso tok iki. Lah iya iki guys. Ayame. Enak ora? Enak. So ayah rekan berbayaran sak rene. Apa sini iki pengen tuku ning sing cek kono lho. Pas. Tapi nih gini Pak Wahyu, sopo Iya. ngono kan. Pas lurunge Pak Wahyu
juga gojek. Berarti ini kan mampunya ini kan ukuran ya. Iya. Kan? Wah, kan ayo mangan nah no. Tapi terus gak situ. Kalau sana sampai saiki ya, Bos. Oke.